Ya. Hey!
Aku tak nyandra bocah-bocah sing ayu-ayu rupane iki, Pak ya. Walah. Oh. Hei, sawane nggone Bapak Kardi iki, Pak. Dalah Ibu Hartini. Iya. Pak. Hei. Iki acarane buka kopat luar, Pak, ya duwe nasar. Nasare piye? Nasare nek duwe anak wedok arep ditanggapo barongan singa ludra. Oh, kaya mengkono ta? Iya kok sudung, Pak, iki. Eh, ngono? Iya. Wah. Kira-kira pira iki? Hah? Kira-kira pira? Walah ora salarang-larang, Pak. Sing penting dikeki mangan. Mulai disangon. Wah! Hei! Rasa kesuwen tak candrane dhisik bocah limo. Ayo. Kahanan. Sopo to danga-danga saka kidul wetan kae, Pak? Jaranku do turongo. Apa penganggone? Sumping gading kuluk kanigraha, lapak kayu nangka klinting demboko, sampure kuning gebyar-gebyar kaya pecahan kaca, Pak. Apa piandele? Cemeti sodo lanang disabetake gunung jugruk, disabetake segara asat, disabetake sikile jaran jondel nek ngarep dhuwur nguri, Pak yo. Wah, hey. Tak wudho paribasan, Pak yo. Abang-abang aja diundui, Pak yo. Nggih, sing ijo pirang-pirang. Terus kualik, Pak. Ijo-ijo aja diundui. Lah kok nganggo kualik to barang to? Ya diwalik. Ngono. Gosang ya. Ijo-ijo aja diundui. Lah kenapa? Wong sing abang pirang-pirang. Lah terus sing duwe bojo aja dirusuhi, Pak ya. Eh ngono. Wong sing legan pirang-pirang. Hei. Semprong bolong puluhan tuh, Pak ya. Ron. Aja diguyur rungokno sik. Semprong bolong buntu walu, Pak ya. Rondo wong melok aku. Rondo ayu melok aku ae. Lah kok diborong kabeh? Oh enak iki. Wis, rasa kesuwen. Gedhoke unggahno ping telu, Pak. Yan turut. Jangan lupa.
bersama Singolotro. Asoy Pak Di. Goyang terus cu. Asik yuk. Goyang lagi. Hey. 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 Jiwal, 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 jiw
dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng tawan mangu nganti lingsip sergine ana kene aku nunggu kowe eta SMS rambal si yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mandel yen kepethuk irungmu mangkota ciwel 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 lali janjine kandane alesane makelake kakak silo sapa wong sing ora gelo kadung tandan kowe ora teko ajan-jane kowe nang ndi kelagatmu saja nyupriani atiku sujana kowe kencan karo wong liya iya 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 ah iya on on ah ah iya ah on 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 ah iya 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 Jaran gue mau, walah.